Masjid. Siap, mangga. Bapak Kades paring pangestu gi ngersana langgam ngimpi kalian bawa ngamburing awang-awang. Nggih. Pak Dalang Ceming Purwaseso gi salam buat warga masyarakat dan juga minta lagu. Napa? Dateng para sinden lagune mangke saged kula aturaken. Nggih. Mas Dalang Wahyu nggih rawuh. Matur nuwun. Saking merenek. Nggih. Anak lanang ya kok ana lonong, sepite ben ngerti. Nggih. Wahyu nonton wayang sing nganggo wedak minyung yang ngerti yo. Siki wis gede ya yu. Wis gede kayak penggemare kan dibek Gus mau Gus. Niku saking Banyumas niki kata wonten Pak Muhid, Mbak San, Mbak Sastra, saking Penggalang menika nggih rawuh, kanuki saking Kebasen menika Pak Rusikin nggih rawuh. Ayo Mbak Ayu karo direwangi Kakak Mince nggih rawuh. Mince patung Budin. Wah, budine luar biasa. Oh iya, mempur moge nggih. Lan ugi niki Pak Sagino saking Gentang nggih rawuh. Genta Sentra Mas Bandung. Nggih pas dilala mudik kondur wonten Jawa. Wah, luar biasa kan nggo silaturahmi ya Gus. Nggih, biasane nggih Gunung Sari. Walaupun tidak bisa berjabatan tangan ya sing penting wis minal aidin wal faidin mampun lahir batin nggih para sederek. Nggih. Kang Didican niku nggih. Lan ugi Mas Basuki menika nggih monggo. Om Soni. Lan ugi menika nggih saking Banyumas menika nggih kathah niku. Basan Pak Haryono. Pak Narto Pekajan niku. Sugihan Kidul nika sing tau nanggap nggih rawuh. Nggih Pak Slamet SBM menganti sing sampun maringi bumbu pecel niki nggih matur nuwun. Allah main temen. Wis pokoke sinden ya keserten. Sinten malih. Sinten malih Mbak Ayu monggo dipun salami pokoke kathah lah dalu niki tumplek-blek. Niki Pak Kades badhe kepareng bawa Ki Ambeng napa wakil sinden Pak? Wakil sinten makin iki? Mangga Selendro Songo. Monggo Bapak. Dipun pakilaken Dipun apit mangke bapake. Sugeng dalu Bopo. Sugeng dalu watogok. Nggih, nderepi tepangan. Niki kula saking Pakistan. Oh, Pakistan. Pakistan Jawa Timur alias Pacitan. Oh, Pacitan. Nggih nggih. Nyun sewu asli mriki kula. Asline mriki ning teng Jawa Timur nggih, Pak. Nggih, Jawa Timur niki nyun sewu watogok. Nggih. Sederek-sederek Pacitan dalune kathah mriksani jenengan. Alhamdulillah. Mangke iki wau Pak Kades Songsong Agung Bulu Payung mun request ngimpi niki jumbuh kali lampan dalu menika. Oh. Terus Kresna gugah nek wong jenenge gua mesti tiyang sare nggih to? Nggih, siwek Nek sare. wong sare biasane ngimpi ngados niku. Ya bos. Lah ngoten niku. Mane kaya bagus nek parikan kan numpak becak rodane miring dalange penak ngesuk nanggap maning. Amin. Allahumma Amin. Nggih. Nggih niki nyuwun sewu. Sinden ora, Pak? Nggih anu niki Numpak becak rodane miring kerasane nak njaluk maning. Sinden. cocok. Nggih nyuwun sewu, watogok niki kathah ingkang sami badhe dana swara. Karo ingkang saking mriku niki nyuwun sewu nepangaken kula Ki Bawor alias Ambar Subroto saking Pakistan Pacitan Jawa Timur. Wau Songsong Agung Bulu Payung ngersakaken langgam mimpi kula tak mbawani titih palaraken. Mangke nyuwun sewu Mbak Gus kula selama niki hanya melihat di dalam YouTube. Mangke jenengan sing seripak kula buka jeluk kae. Oh sinten monggo. Ayu mangke bagus tenan. Oh ayo nggih monggo. Pakai bebas mawon ngoten nggih. Niki enten wara-wara Pak telah ditemukan KTP Siti Khotimah Sidoarjo lahiran 30 bulan 1. Lahirannya kapan nggih? Niki sing rumangsa jenenge Siti Khotimah niki saking pundi niki? Sidoarjo. Sinten niki sing KTP-ne ilang niki Siti Khotimah Cilacap
Mangga-mangga niku sing Mangga KTP niki. ketlingsut Ada pados sinden niki niki. mawon. Nggih. Siti Kotimah sing rumangsa kelangan KTP lumayan kok. Tanggane mbok tanggane ngerti niku ring sindene. Niki Pak sing kelangan KTP Siti Kotimah, mangga. Nggih. Monggo. Tidak mriki mawon KTP-ne wonten mriki. Anu. Dos pundi? Mangke nyuwun sewu nggih. Anu sripat-sripate sinten salah setunggal? Iki saged mangke nggih. Nggih. Sira lunga. Ngambara ing ngawang-awang hangelangun bebasan jagat ngulandara nglambara ngubengi gunung katungkul ngumbar gagasan satemah digawa ngimpi Mangga Mbak Ayu. sripat
Alhamdulillah kaya wong ngimpi temenan kula niki. Dangu setahun mboten wangsul bulu payung kaya wong ngimpi. Kaya wong ngimpi nggih, Pak. Kaya wong ngimpi saya. Lagune Seripat Ribit bablasna nang Gubuk Asmara. Bu Asmara. Aduh. Cocok nih Bapak nih. Alhamdulillah nggih nyuwun sewu niki kagem songos agung bulu payung kula nderek dedonga moga-moga panjenengan anggen momong warga Buluyung saged tutup rakyate ayom-ayom tenten. Wa insyaallah moga-moga mangke Mas Eko saged pentas wonten Pakistan Jawa Timur. Ngoten nggih? Siap. Insyaallah moga-moga matur nuwun. Wassalamualaikum sami-sami. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Des. Saking Cilacap paling ngrasakna langsung jumengglung sruwi bali malang. Des. Kur. Nalikane mbiyen urung ana selip mbiyen golekku karo lesung. Karo lesung nggih. Beli ana lagu lesung jumengglung mbiyen nang gerbong arep barang gawe. Nggih. Ngonekna lesung pada kotekan. Klotek ya tadi. Go nutu pari. Kowe lahiran tahun pira, Des? 94. Oh, bocah wingi. Wis manak apa urung? Sampun. Jeneng siki umure pira? Siki Berarti ora menangi zaman wong barang gawe ngonekna lesung ora menangi ya. ora Dur menang. bapak-bapak mriki sami menangi nggih bapak-bapak. Nggih. Gemen wong arep nglibet berasnya ditutuk. Ditutuk, ditumbuk. Ditumbuk terus ditapeni. Nggih. Bar ditapeni diinteri. Diarai menire. Mulai zaman biyen bocah iku pada prihatin-prihatin ngresuk-esuk ora tau sarapan. Nggih. Ning zaman siki makmur banget dalan sing tekan Bulu Payung wis apik tepuk tangan. Luar biasa. Mulane siki ala maju ya, Des. Nggih laras. Mulane nggo ngeling-eling zaman biyen ana sing nyuwun lagu lesung jumengglung kelingan zaman biyen. Nggih. Siki dari anggota PWB dan IKB Mangga niki dihibur campur sarian kira-kira apa, Des? Madun Ngawi Tayeng. Nggih niku pamundhutane nggih kathah sanget. Ya, Nggih. Madun Ngawi Tayeng. Nggih. Jal. Yen aku kangen Yen aku kangen kangen karo sliramu. karo dilus-lus. Apa nih sing dilus-lus? Ya potone. Fotone nyong ora duwe. Tak sawang-sawang Fotomu fotomu ning dompetku. yen aku kangen. Tayeng yang nembang apa dari ora tayeng? Mong ora pamer hari syutingan. Ora. Wah, Oh, keren, toko keren banget ya
Ya boleh serak tuh gawe-gawe nang nyong. Iya. Percayalah toh. Yen aku kangen. Terus ada. Terus liramu Sawang-sawang tak sawang-sawang Madur Ngawi ya ta. tetap ning dompetku. Yo sing bareng. Oh oh oh. Apa kowe rasa nambahan saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Opo kowe Ra rasa nambahan saben dino ra bakal ilang senengmu ning jane tanggap jantai yang nembang tayang ora mung Imam Siswa Carita tok. Sing tayang duet karo sinden yang tayang karo Tayang. Ya, yuk dilabui. Besar sekar dia semakin Madiun Ngawi. Terminal Madiun Ngawi genemanku ora bakal aku nglalekake zaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane pengen kari janjimu. Asik. Yeah, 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 yeah. Nah, yes iki Deska ya wis mempur jejere maning sing carate gede dewek. Ki biasane penggemar Deska umuran 50 tahun karo Kenti. Nek sing metamel. Kenti lagune sing blaket-aket Ken. Napa? Slendro Ken. Matur karo para sutresna ki yen layang niku macangel temen ki akeh temen IKB Bandung. Rasakna kricik-kricik Banyumasan. Terus napa malih? Ya kricik-kricik bae, Des.
kagem Des bapak. lah, kepriwe sih lah. Siapa jenengmu? Wah, Ken, ya wis Ken, bulu payung. ngono dilupakan. Dari A Bidadari kagem keluarga IKB Bandung Jakarta dan kagem masyarakat Bulu Payung sugeng midhangetaken Moji tirokna ya aku ngiping ya calungan kricik kumricik krimis wis teka sedela mati samake nyokake aduh biasa. Mas tau gong lho napa? Ya aku lengger itu pun lenggeran ah. Oke. Pripun? Belajar aja mung dadi sinden tok. Lengger kuwi main lho. Main. Lenge bisa marekna geger. Oh, nek lengger niku artine napa? Lengger kuwi lenge bisa marekna geger. Lenge bisa. Leng ki maksudnya leng suara lho. Oh, nggih nggih. Lah apa maneh Lenge suara nggih. lenggere wis dasare gede dhuwur, Nggih. cerete gede lho. Syarat kok ora ngawuri syarat Mas Toko. Lah kuwi apa kudu ceret helm. Niki genuk. Lah iya genuk kok ada beras. Bulane kakunge nelangsa ya kuwe. Pripun sih? Ngantek muni gledhuk kun yo. Jare sapa lah? Oh, Marine jane nang kenti, gar Maria nang kenti ora nang kenti. nah apa? Tutut peke kretek iku kan mari ngoturi kan. Terus tututin nang yo. Ya kaya gue tadi kira-kira ngerasa sing lemes tutut dadi kan. Ya iya nek aku tak dudun nang. Ya kan. Iki sing ngersana lagun uga kanaring warga masyarakat. Bende. Salame kagem Pak Kades lan menika salam saking Bapak M Hasim Nurani saking IKB Bandung Gresik-gresik sampun dipun aturaken lan seniki enten pemundutan sesideman paguyuban wong Bulu Payung Ah nggih. seduluran selawase saking Bapak Tarian Istiyanto. Bapak Tadian sing pundi niki? Pundi, Pak? Salam katur Bapak Asmo Suwarno lan Bapak Oke. Sutanto. Ganti iki Ken. Nggih. Nah, nggih, randane nggih. Mangga Pak.
Mbok ajeng enten sing ngersakaken randa kula niki mbeta sinden randa niki, Pak. Torore rorore rorore rore. Ya tambah padang sinden kuis Pripun? bareng terus duet Duet karo sapa lah? karo Mamas siswa carito kayunge kene tambah Lah wong semangat. diparani. Oh, diparani. Anu pentas nang endi mau Win ujarku nggo Giyanti. Giyanti. Oke. Terus duet lagu apa mau? Katresnan sejati. Olah, Ya biasa lah kelangenane karo. Katresnan sejati. Nggih. Ora kok ngerti temen karo kelangenane jan. Lah biasane. Ning wong sing jenenge wong golek jodoh lho Win. Jaman biyen ki ana petung. Sri Lungguh Dunya Larapati. Oke. Wetonmu apa wetonmu? Wetonku, Ya. duh. Ya pokoknya Kombok ora jodoh. wis Wong kene tenang pokoknya tenang. Wetone apa? Jal. Ya ana lah. Cok palang mbok wongan kenan sing wetone pas, wetone apa Jal? Mau mbok dikae dongane nang sing Ora diguna-guna ora nampak kabeh ora. Jal wetone apa? paing. Paingnya apa? Paing sanga. Setu apa? Ya ada lah. Setu paing ya. Setu sanga paing sanga. Dene kaya bala dewa. Oh ya mempen ladak ki calon. Medeni Yang kana wetone apa kana? fotone kana Iya. semua kliwon. Semua nanenem kliwon bolu pira ndi? 14 karo 12 si pira ya? 34 30 pira? 32 ya. Don. Ya 30 Iya. Petungan Sri Lungguh Dunya Larapati balunggu wis tau dilunggui apa urung? Ya. Ya masa dilungguin lah. Dilunggui itu maksudnya ulih Apa? kelungguhan, ulih jabatan. Oh kayak gue. Ora jere Dene ngurung apa-apa wis dihitung-hitung sih. ke asale zaman biyen ku ana ilmu titen nih gue. Oh, ilmu Soalnya titen. ngger jodohan kok tiba lungguh biasanya gue ulih pangkat derajat gue. Wis genah gue. Mun jenengan sida dadi Bu Kadus Wiwin kan kelungguhan. Lah ya urung genah lungguhe karo sing kuwe. Bukan karo sing camat barang kan ora ngerti. Oke gue Ya iya. garep ngarah camat. Iya padane. Wong wedon ki ora wenang milih, wong wedon ki kaya wong masang buwu. Krungu? Nggih. Mbok kaya niku nggih para sederek. Wong wedon milih ngundurni materialistis. Lah masa Masang ora dulu. milih padane nyong pengen karo togo kepriwe? Masa kon karo kaduse? Yo. Kepriwe ya? Umpamane petungane umpamane. Terus Anggito ora melu aja tetep. Yo tetep nyung yo ora loh. Ora wani-wani nyung lah. Mbok petungane ora ketemu kin ta. Yang dilungguhi nang Wiwin ya Aja abot. abot. Ki kon ngapa nyong? Sesi deman hati Sesuatu. bawah. Pas ki sing lagi sesi deman. Sesiduman kan sama. Wiwitane Wiwitane handere sang Priya bagus bagus kang labu
bocahe we aring nyong titip mamak yo, Bro. Titip. Lagi ya we aring ya. Bentara terus Tukang sonang wiwin sing nembang dadak degek. Oh iya. selendang kuning kang saking ukir Cek oke, apa ngangger jenenge wiwin ayu nang dindi. ya waduh Maturku siki duwe ibu dalang wiwin wis. Wiwin Gombol. Iya kae dulurku lanang. Temenan. Iya. Suara kurang remono ning masih momro. Ngomong marang bendoro. Kamumrung marang bendoro sang tiang ayu pijar ngincangake alis Kayak apa terus reaksi? tresno sesideman. Halo kane. Kagarak wetanan sik ya. Lowe bace patenono
lagi kari dek lengger telu, lengger sikus, lengger rini, lengger irma. Gunung Sari kali Baguran sing Bapak Sagino Genta. Ugi pamundhut saking penggemar Rawalo Bapak Subur Rawalo. Lenggeran Buka Bonang menyura larase. Tanundung mampir mas monggo mampir sampai setengah winalik peluk ya toh. Iya kan toh. Acara malam ini juga didukung oleh Sam Lighting. Tepuk tangan buat Sam Lighting. Jadi niku lampu lightingnya sanes gawan gula niku panitia sing mengadakan. Mungkin wonten acara hajatan Gus. Iya mangga. Nah Sam Lighting bisa menghubungi nomor 081 ya 316 ya 640 ya 961 ya. Sam Lighting luar biasa, lampunya jadi padang, Jos sindene dadi mencorong, tambah mencorong, tambah sindene jagong siki ya, iya jagong maning tek wayangan maning larase peluk kayak Gustina ngapung.